Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Dumateng para pamirsa ingkang kinurmatan, sumangga ingkang sepindah kita ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala dhateng ingkang sampun maring kita kanugrahan ingkang kathah. Sehingga dalam kesempatan menika kita saged sareng-sareng ibadah, sareng-sareng nambah wawasan ilmu pengetahuan kanthi mengkaji kitab-kitab agami Islam. Kita bersyukur dhateng Gusti Allah kanthi mashamdalah sesarengan kita dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun shalawat salam kita pun aturaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih menika nabi akhir zaman ingkang kita dherekaken napa dados sunnahipun. Amargi kanthi nderek sunnahipun Kanjeng Nabi lair dumugi pados menikalah kadar keimanan kita utawi kadar derajat kita dumateng dalam Allah Subhanahu wa taala. Saya dene tambah apik anggenipun nderek Kanjeng Nabi lair tekane batin, saya munggah derajat kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ananging saya asor kita anggenipun nderek Kanjeng Nabi, saya adoh kita saking lampahipun Kanjeng Nabi lair dumugi pados najan tentunya kita keparingan mapinten-pinten nikmat derajat ingkang kathah, ananging tebih kita saking lampahipun Kanjeng Nabi lair tekane pados menika nandhakaken kita asor wonten pandanganipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo kita sarengan syukur dhateng Gusti Allah kanthi sholawat dhateng Kanjeng Nabi, kesaran kita dherekaken Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para pamirsa ingkang kinurmatan, kala wingi sampun dipun bahas nika nutukaken ngaos kala wingi menika masalah keutamaan umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing wulan Ramadan. Kanjeng Nabi sampun dawuh dipun riwayataken saking sahabat Anas, "Uqtiyat ummati khamsata asya'a." Umat ingsun Kanjeng Nabi kuwi diparingi 5 perkara sing ora diparingke nang umat-umat sak liyane umat ingsun, dawuh Kanjeng Nabi. Ingkang sepindah dadi keistimewaan ingkang sepisan. Niku setiap awal malam Ramadan, setiap tanggal 1 Ramadan malam, niku Gusti Allah Subhanahu wa taala ku mandeng kanthi kasih sayang dhateng umatipun Kanjeng Nabi. Alhamdulillah sampun kita lampah Ramadan wonten menika sampun dinten kaping 16. Berarti kalau wingi tanggal 1 Ramadan malam kita dipun panteng Gusti Allah kanthi kawelasanipun Allah Subhanahu wa taala. Kalau sampun dipun bahas seberapa persen kita niku nderek Kanjeng Nabi, seberapa persen itulah kita menjadi umat Kanjeng Nabi. Sehingga dengan kita menjadi umat Kanjeng Nabi, kita akan dipandang dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Dipun lajengaken Waman nadarallahu ilahi birrahmati la yu'adzibu ba'dahu abadan. Sapa sing dipandeng dening Gusti Allah kanthi penuh kasih sayang, dia tidak akan disiksa selamanya. Alhamdulillah, mugi-mugi kita termasuk tiyang ingkang dipun aken dening Kanjeng Nabi dados umatipun. Kita dipun pandeng dening Gusti Allah kanthi kawelasanipun lan kita mboten bari dipun siksa ing dalem salam-ilaminipun. Pramila dan ajeng kula aturaken Ramadan niku wulan obat, sehingga kanthi menangi wulan Ramadan muga-muga kita dadi wong sing tambah apik. Sing wingi kita kathah penyakitan ati kita, kualitas keimanan kita niku wingi adoh saking kebaikan. Mula kanthi Ramadan muga-muga tambah kebaikan dan kita panjenengan sami. Amin Allahumma amin. Terus keistimewaan kaping kalih ngeten. Bismillahirrahmanirrahim, bahasane ya'murullahu ta'ala al malaikata bil istighfari lahum. Niki luar biasa. Gusti Allah niku ngutus perintah dhateng para malaikat supados nyuwunaken pangapunten dhateng umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku malaikat niku jumlahe kuwatah. Mung Allah tok sing pirsa. Dene yang wajib kita tahu, wajib kita ketahui namanya ada 10. Ini kok ingkang sampun masyhur, malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Mungkar, Nakir, Malik, Ridwan, Raqib, Atid. Niku malaikat 10 niku wajib kita ketahui. Pun kelingan niku
Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Mungkar, Nangkir, Raqib, Ngatid, Malik, Ridwan. Niku 10 malaikat niku jenderal-jenderal malaikat jare niku pimpinan-pimpinan para malaikat. Dene malaikat yang lain kuwatah. Enten malaikat hafadho niku tugase njaga menungso, njaga makhluk Allah men boten kena cilaka. Terus hafadho niku maknane penjaga. Nek malaikat hafadho maknane malaikat penjaga. Enten malaikat hamalatul arsy. Malaikat sing ana tugase ana 8 malaikat sing tugase mikul arsine Gusti Allah. Niku ana malaikat niku sing tugase niku bahkan setiap menungso niku diparingi pengawal malaikat dewi-dewi. Kados malaikat apa niku. Kados malaikat tugase njaga usus. Nah, kita katosaken menungso niku menelan sesuatu. Usus niku ora kok kontraksi dengan karepe dhewe niku dhewe mboten. Ana malaikat sing nyuwur mlebu tekan weten. Ana malaikat sing goleke angin, sing wong ambegan nyerot napas, ngetokke napas niku malaikat sing ngetokke mlebokke angin, ngetokke nggih malaikat. Terus sing ngurusi rezeki angin ya malaikat, ngurusi rezeki daharan kita nggih malaikat, sing marake awak sehat nggih malaikat. Secara napa hakikate ngeten niku. Dene secara ilmiah wonten ilmu kedokteran nggih niku secara bahasan fisik ingkang dipun tanggapi dening para ilmu fisik kedokteran. Tapi secara hakikat rohaniah niku semua malaikat yang bertanggung jawab. Nggih. Malaikat niku terbuat dari cahaya. Jadi terbuat dari cahaya itu kalih jin. Jin niku terbuat dari minaris samum, dari api yang tidak berasap. Masalah babagan jin kita bahas mijing. Nek babagan malaikat niku malaikat terbuat dari cahaya. Malaikat niku makhluk Allah. Jismun rohaniyun niku. Jadi jismun rohaniyun latifun. Jadi malaikat niku adalah jasad. Mereka punya jasad. Malaikat niku punya jasad rohaniyah yang lembut. Niku malaikat jismun rohaniyun latifun, punya jasad rohani yang lembut niku malaikat dan tidak berdosa. Niku malaikat niku ora tahu mbadal dawuh Gusti Allah, tidak pernah bermaksiat sama sekali. Semua doa para malaikat itu diijabahi dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Niku. Nah, istighfar malaikat Allah malaikat niku makhluk yang suci, tidak pernah berbuat dosa dan dekat dengan Allah. Istighfar mereka akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek wong poso wulan Ramadan niku awake dhewe niku turu-turu teng omah, paribasane orang lakoni ngopo-ngopo, ning tetep kita sebagai umat Kanjeng Nabi niku eling-eling niku kita sebagai umat Kanjeng Nabi ngakoni dadi umat Kanjeng Nabi, nderek tindak lampahe Kanjeng Nabi yang penuh dengan kebaikan lahir dan batin, insyaallah walaupun kita diam tidak beristighfar, tidak berzikir paribasanipun, tapi malaikat selalu memintakan ampun kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah keistimewaan bagi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istimewa yang luar biasa. Umat yang lain buatan enten iki umat Nabi Musa nek arep pengen tobat ya istighfar dhewe. Umat Kanjeng Nabi Nuh arep pengen tobat istighfar dhewe. Umat Kanjeng Nabi Adam, umat Kanjeng Nabi Soleh, umat Kanjeng Nabi Shu'aib dan nabi-nabi yang lain pengen istighfar, pengen tobat istighfar dhewe. Kita umat yang dimuliakan oleh Allah penuh dengan fasilitas. Mau menangi Ramadan, malam pertama sudah dibebaskan dari siksa oleh Allah. Malam selanjutnya selalu hari-hari selanjutnya di bulan Ramadan selalu diberikan istighfar oleh malaikat, dimintakan ampun dosa-dosa kita oleh para malaikat yang suci, sehingga diterima istighfar mereka dan kita akan terbebas dari dosa-dosa kita. Amin Allahumma amin. Tapi dengan syarat ning wau. Ning dawetan awal niku tias umati diparingi umat ingsun. Dadi makane kuncinipun dadi umat Kanjeng Nabi sing tenanan. Seberapa tenan kita dadi umat Kanjeng Nabi, sebegitulah kadar istighfarnya para malaikat, sebegitulah kadar terbebasnya kita dari siksane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cara paribasan tengah jeng layu atibu abadan. Sapa sing dipanteng dening Gusti Allah tidak akan diberikan siksa selamanya. Niku indiyong kompot. Niku insyaallah mesti kedadian. Tapi niku juga bisa bermakna ngeten. Dadi umpamane pun wong niku kudu ngalami siksa selama 100 tahun.
karena dirahmati Gusti Allah dipotong tahanane niku. Dadi ora satu tahun nyiksa tapi siksa mungkin sekitar dari 10 dino atau 5 dino saged napa rahmati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terus kuncinipun sedaya niku seberapa kita niku le saged nderek Kanjeng Nabi pun ngeten mawon lahir tekane batin. Masuk istighfar para malaikat niku seberapa kita le saged nderek Daud dan sebagai umat Kanjeng Nabi. Seberapa persen kita niku saged nderek umat Kanjeng Nabi. Terus umat Kanjeng intinipun Kanjeng Nabi dadi tolak ukur. Dadi ukuran kebaikan kita yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngeten. Terus kaping 3 ngeten dawuh Kanjeng Nabi. Perkawis kaping 2 pun diparingaken wasalisu anna ra'ihata fammi shaimi atyabu indallahi min rahil miski. Nah cara basa pesantrene wasalisu lan ta kang kaping 3 anna ra'ihata fammi shaimi iku sak temene gandane mulute wong kang berpuasa. Atyabu iku luwih wangi apa gondo indallahi ing ngersane Gusti Allah min rihil miski saking ambune misik. Niki luar biasa. Kita nggih ngertos ta sami-sami, kita tahu semua nek wong poso niku ababe mambu. Niku pun sami pirsa. Ambune gondone abab sing cara menungsane dong ya asor wong poso ki. Ngeten moyo do. Wah mambu ngeten kok. Niku luwih wangi nang ngersane Gusti Allah tinimbang minyak misik, kan luar biasa. Barang sing asor dadi mulya mung Gusti Allah. Mergo napa? Kemuliaan bagi umat Kanjeng Nabi. Terus makane ngeten nek cara ten babagan poso ngeten iki sikatan niku kalih siwak benten nggih Pak Bu. Kanten bahasa fikih ana siwak. Terus nek cara dawuh Kanjeng Rasul ten bahasa-bahasa fikih nika ngeten. Nek siwak karo sikatan bedane ngeten. Nek siwak niku butuh napa sekedar alat. Nek sikatan niku siji butuh pasta gigi, loro butuh sikat, telu butuh air. Niku sikatan ngeten niku. Nek siwak niku hanya butuh alat. Nek kata sing kondang kayu gaharu nika napa kayu arak napa kayu arak napa niku sing beto teng para haji kunturing Arab nika. Mau sikatan sikit-sikit pun niku darane siwak. Bahkan dengan jari pun bisa sikit-sikit siwak. Niki nggih gulon niki saged siwak ngenten niki. Niku. Nek wong seyogianya sikatan bagi orang puasa niku dilakukan sebelum adzan subuh. Nek pun adzan subuh mengko mengkhawatirkan nek nganti kita niku sikatan dengan pasta gigi dengan air berkumur. Niku kuwatir mbok menawa ana sing mlebu ten tenggorokan dadi mbatalke poso. Sehingga bener diusahakan les sikatan niku sebelum adzan subuh. Nek kepeksane adzan subuh lali rung sikatan wis adzan subuh ya nganggo nek sampai sikatan makruh. Terus nganggo napa siwak ngangge driji napa nggih kayu sing rada wangi dikusuk-kusukunipun siwak niku dengan syarat niku tekan sadurunge wektu duha. Nek pun bar duha ke atas tekane maghrib niku hukume siwakan makruh mampu rapopo nababe. Dadi selesai siwakan oleh niku kadi napa sahur tekane waktu duha. Waktu duha sekitar jam-jam 6:30 niku pun saged duha niku. Napa 6:30 munggah rasa siwakan rasa sikatan bacut ya wis men. Niku. Lah nek gondo mambu dadi kamulyan ngersane Gusti Allah ababe niku. Ya kenapa niku mulyane umat Kanjeng Nabi. Ngeten. Alhamdulillah niku wong sing barang asor, barang ino produk dari puasa, kono pengaruh puasa dadi asor ino gondone. Niku mulya nang ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku umat Kanjeng Nabi. Terus kamis-kamanipun ngeten. Warabiu yaqulullahu ta'ala lil jannati ittakhidhi zinataka wa yaqulu tuba ibadi almu'minina hum auliyai. Ngeten. Ingkang kang bapak dawuhipun Gusti Allah Kanjeng Rasul Allah Subhanahu wa taala niku dawuh setiap Ramadan Allah taala niku dawuh dateng swarga. Pak Bu, dados swarga neraka niku pun digawe sikik. Ampun dikira
swarga niku sesuk lena bar kiamat mboten. Swarga ni sakniki ya pun enten, neraka sakniki ya pun enten. Mung rung tinggoni. Dan sing mangkon nabi para malaikat karo nabi sinten Nabi Idris sinten swarga karo para malaikat. Nek swarga sakniki dereng enten sing nggone malaikat widodari nggih enten. Bahkan swarga pun dibangun sejak awal. Swargane kula jenengan niku nggih pun enten. Kalau kita mang besok ditakdirkan sebagai ahli surga, duwe pemanang swarga, niku pun dibangun malaikat omahe tenika niku. Terbuat dari apa bangunan-bangunan surga itu? Boto-boto swarga, watu-watu swarga, bangunan rumah-rumah istana surga terbuat dari apa? Terbuat dari zikir dan ibadah kita. Dengan maca tasbih subhanallah subhanallah subhanallah. Saben maca tasbih dadi boto, dadi bangunan bahan-bahan pun dibangun dengan kun fayakun Gusti Allah oleh para malaikat di sana. Itu makanya perbanyak baca tasbih, perbanyak baca istighfar, perbanyak zikir. Allah dawuh datang swarga saesene. Swarga seliramu berhiaslah. Ambillah, pakailah perhiasanmu seindah-indahnya. Karena niki bulan Ramadan kata Allah. Iki bulan Ramadan pakailah perhiasanmu seindah-indahnya. Dan Allah berfirman, Allah dawuhi tentu bali ibadi al-mu'minina hum auliyai. Bejo banget, bejo kemayangan, tuba bejo banget kanggone para kawulaku, wong-wong kang iman datang ingsun Allah, mereka adalah wali-waliku, kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Niku terus wong poso dijanjikan swarga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan surga sudah berhias siap menerima mereka. Lara berhias siap menerima pripun? Wong siji niku pun di ngapura dosane Gusti Allah. Nek pun di ngapura tidak nek pun dipandang dengan rahmatnya Allah. Wong dipandang dengan rahmatnya Allah tidak akan disiksa oleh Allah. Kaping loro dosa-dosa mereka diampuni dengan istighfarnya para malaikat. Niku ping telu swarga siap menerima mereka. Niku ataman yang luar biasa. Nggih, para bapak ibu, para pamirsa sedaya, mas-mas mbak sedaya, sekar semanten kita lajeng nganaken pinjing malih. Kathah lepat nyuwun pangapunten kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.